Alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji kagungan yang Gusti Kang Maha Suci. Bener-bener bersyukur bisa meluluskan diri saking cengkraman makhluk Kang bener-bener buas. Toba kesawang sing kadoan ana wujudening teja. Tapi teja mau duduk watu kayu. Sipate bocah lanang sing ganteng rupane. Duh, bopo mas. Wong ganteng wong kasih. Ente nana sayang. Suara yang lembut laksana suara. Orang sabar ulang pangling suara ning sosok kubatu. Adapun dengan di anane ya. Ya, tak gelati dia ceng. Ajak kaget yen ake boke sebab bapak nira laris ake rapine Mamai Penny.
Sayang Mama Ipol matur kesuwun. Anggo ayah Reni Sinta Jakarta, Mimi Reni, Mama Reni yang punya Jakarta, Mama Reni, Mimi Reni keding sing paling bapuk, Mama Reni, Mimi Reni, Mimi Reni, Mimi Reni, matur kesuwun. Oh boleh tapi sebentar ya sayang. Iya nunggu dulu. Beli bu, kok dingin. Iya, matur kesuwun kangge ibu tuan rumah. Bawa rasa wong lanang pirang-pirang si tekulati langka. Bu, hari sebentar ku jabur apa kok? Sebentar ku? Iya. Jabur baper otaknya keroncongan yakin. Aduh, apa durene ngales apa ya? Ya alas kau sakai uang ya bu sakit banyak. Akai uang tapi si tekulati wongnya nganggok lambinnya putih. Iya. Langaning gene. Pakau biak maning ah. Hei. Iku kuk. Iku wonge. Ya alim kayak Kang Soleh alim dinganan. Tobat. Tobat ya bu ya. Tali wongku ganteng temen sing digawe apa? Sing digawe aku kangkung. Apa kun wari kangkung kuk? Bak ajak kedua meneki. Iya. Hari kita memelek beora. Iya. Hari batur pada prakakang prakungkung. Jagat lah kangin angin acan jagat ya. Kongko bae soleh cinti. Kenal durung ketemu nembe. Halo mas. Lo mas. Loyang loyang loyang. Apa loyang? Halo sayang. Pesem pesem pisan. Ah ya ya dong ah. Masa cemberut. Tampil beda ya bu. Aja terlalu pede boy. Nah ngapa sih mas? Hari jari kita mbak semuanya magdal wani tuku wani. Ya ya semua mas. Ya iya. Lamune bagus. Ayo ayo nih kita majare semane ga. Ya Allah. Terlalu percaya diri sampean. Ah ya karuan. Mater lambe memble. Ible nak kagak yu dipoyokku ya Allah. Eh lambe ya. Kita memble apa? Semane lambe seksi. Ya. Enak lambe kaya kon mau kon kecip yang rawur. Iya sembarangan ari ngomong. Mater jungur di lapang. Subhanallah. Jungur di lapang kayak lapangan.
Ya Allah. Aja ece Mas sampean. Jengger-jengger ngajak gemuyu kaya wis kenal. Aja sembarangan sampean. Eh Mas, kula kok cengar-cengir soten karo sampean ku. Kenang kula niku naksir ning sampean ku. Naksir kelawan isun. Kula niku demen ning sampean ku Mas. Dudu wong lanang sing gampang sinarian karo wong wadon isun. Alah jangan begitu dong ah. Berapa sih harganya laki-laki zaman sekarang? Aja sembarangan. Regane wong larang gram-graman. Aduh, wani gram-graman. Buktine? Apa? Iso. Jaban sekiyen? Priwen. Wong wadon akeh sing kerja ning luar negeri. Terus? Kaya pimpinan. Wong lanang sining omah. Iya. Tinggal nampani duit, nampani kiriman. Berarti kan wong lanang larang regane. Aduh, tobat. Brenak temen, Bu. Aduh, seset. Boyokku. Mimine Aldi. Blenak kasih ngaran ning Taiwan. Kang Omang, Mimine Aldi. Kegila-gila. Eh Mas, lama aja sampean gelem karo kula. Jaluk apa betek turuti mangsa wurung gak? Temenan. Arep gawe kakan omah sing lawangnya kayak kaya manuk dara. Arep deman. Ngeras mancing betul, mancing betul, mancing betul. Arep pake man mangsa wurung gak? Yakin. Yakin. Lamun sumpah isun rimet terus tepung jodoh dadi siji. Isunnya ora bisa makaya. Kok kita sih makaya? Apa iya? Iya iya sampean babar gak masa bisa makaya model makainan mah. Lamun isun niwaya sore pengen turu. Lamun pengen turu? Tak torokaken Mas. Dikelone. Tekelone tak bobonenen sampean. Karena saking emane. Kenang saking emane nih sampean. Lamun tiba-tiba isun tangi turu esuk pengen pipis. Pengen nguyuk? Ya. Tangi turu sampean pengen nguyuk. Tak kuyui Mas. Ya re Mas kok lama. Tak catur sok yang nguyuk konon kah. Abang-abangan desa kenge mana ke aja diujui kau yang bijak. Kalem le. Beli kok. Wah. Wow. Orang sudi orang percaya seneng janji dan selera mu. Semua nanti gak akan kenumai kumang. Wis kadrawak kayak konon tiga kondangan kalau semasa pantes. Ece. Preben cepu. Beli baru apa bocah zaman sekian? Iya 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 iya. Ya. Cinta ditolak. Dukun. Dukun bertindak. Cinta. Cinta ditolak. Iya. Mertua terompak. Buh. Hari beli mantu sewak mah. Ya kun ya kala-kala teman, maka beli gelem terima cintanya kita tak kemat si Ramas isun jek kawin bari wong wadon model menggenen mangkat kondangan idi jerabine blesak ah orang di kita je blesak barangannya awas baka kita bagus Mas buka. Diterima beli demene beli kak beli diterima saking apa aneh kone tak kemat tak ajian gundal gali tak jampi-jampi sampean itu pemintuan rumah nyanding bang lambon ning kono garap kemat ini bari nonton hei pipi ting kemat nantang sampean kaya ngapa sih kematik pengen uru ajian gundal gandil wis mas mempan ukur marin dalendil dalendil awas baka beli ngintil kaya ngapa sih kurang ajar jang bro ari gundala gundala gandil anak kata nyangki ngebedil mangga meriki mangga meriki ketek wadon jaluk lagi oh yes gusti pengen ketek wadon pengen oh yes laki hai nembe weruh kemat anak ketek pengen laki kaya gondrong ribut banget dasar ketek basah nah ngetesan buka beli mempan-mempan nacan kun kemat apa gundal gandil anu kenangan anak reni ngiringan dari kita nih gemeter kemat gundal gandil matutun demi wong wadon kaya siapa demi wong lanang kenang bakan deleng rombongannya Arhanud pada gawa-gawa bedil cak ganti-ganti kemat kurang ajar masian nanang kemat jembeli mempan-mempan nacan kurang ajar baka beli ngintil nih guri bokong sirah aja diarani kita kira kok kena ke? Sok jika dong dalane loyang petang melembung kakeknya goyang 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 aduh ya Allah aduh kena di goyang iku aduh aduh kena di goyang tulung ada bu tulung dah aduh masih nama teman-teman aduh tulung isunin jaluk maaf bokat kelungsin kagian iku aduh selesai teman nanta Mas aduh gleser iki mene aduh gleser iki mene tobat aduh aduh iki mene aduh seri pada baik Mas bakal ngentut ke sing umum
Kenang keluarga tukang itu kan gampang. Masya Allah. Ya Allah ya ampun. Ini tengeling. Masya Allah. Kenang cek gedung dalane loyang. Kuat deleng apa-apa neno. Apa sih Kang Mas? Gelunge kaya trebonge kebo. Ya Allah. Ya ampun apa ya cek? Allah. Apa cek? Kenang gundal gandil. Tadi? Iku meton rumah meneng baik. Astagfirullahaladzim. Apa nih mana Mas? Ya Allah. Apa cek? Masya Allah bokonge kaya cepun bodol. Kono kono beli ngalem kono ngoyoki. Iya ya Bu. Sembarangan. Oke, tak campi-campi mana? Aja. Pak kembali gelem tak penat nih kene. Diajak. Nun Mas. Sekedar guyon. Yakin? Isun wonge sukang guyon. Tadi sampean Kak, beli temenan mau yoki kula Kak. Ora tembekan ning ati. Sapa sih wong wadon? Kaya-kaya sun penasaran. Pengen kenal. Waraya kok. Karena kendal kali ini wong Kang. Ajar kenal mumpung ketemu. Endang larawana. Kian santang isun diajak. Kian santang sampean. Bener. Singawit pertama isun delang sampean sosok wandane sinatria sing bagus rupane kulane demening sampean Kang Mas. Alhamdulillah berarti seleramu wis bisa sanggone memaafkan kesalahan isun. Pasti Kang Mas. Diajeng. Non. Lamun kudu ngomong seleramu lahir ning alam dunia bener-bener sempurna. Maksudnya sampean? Matane delik. Oh iya. Jenggore lancip. Masa sih Kang Mas? Apa maning bakal mesem Masya Allah manisnya kaya gula jawa. Omongan dan ucapannya sampean gawe tersanjung ning batine kula. Oh ya Kang Mas. Janji kesetiaane kula ning sampean waktu saat saiki. Pengen disayang, pengen dimanja. Aja khawatir. Lamun sekedar pengen disayang, pengen dimanja, pasti laksana. Sing penting tulung padua janjaluk duit. Apa sih Kang Mas? Durung gajian. Tes lorisan pragat ya. Tak ukur kadar kesetiaane sampean. Sembari kanggo ngormati ya. Salam sejahtera dari Pok Tan Sri Bintang 2 buat rekan-rekan Pok Tan Putra Andalas terutama Andalas 6 Ang Marto CS Andalas 17 Ang Toel CS spesialnya kanggo Ang Oman sing duwe Putra Andalas masih kanggo Bang Oman sing duwe wilayah ya uga sedulur Kang Mas Diajeng bos pelem sing desa patrol. Aduh temen mas. Aduh. Ugar ketinggalan kanggo bapakku Haji Caswan. Ya. Minangkani bapakku Mekarjaya. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah ya. Ayah Bunda Tiara, wong kebang mampang. Mama tuan rumah saya. Bapak Kanta. Bapak Kanta ya. Bu tuan rumahnya sih siapa ya? Apal Bapak Kanta ibai. Ya apa? Iya. Ayo nakreni, mimi Teni, mimi Jenny. Nih kape. Oh. Iya. Lagu Pape Dede Pia. Oh Mas, enak bari keringetan. Sanggono Reni, Mama Reni yang pada masih kanggo bos belum. Saking desa patrol sebelah saya. Ayah Bunda Tiara saya. Kanggo Bang Ocin, Mama Ayah Tiara. Ya Yonina si kepala. Bunda Aldi sing ada ning Taiwan. Bang Oman. Mama Ermi Wang Junti sing ada ning Taiwan. Bang Ocin, Bang Ocin, Bang Ocin. Kanggo Kang Oman iki ding. Bapak Amirda. Mikiri baik anak kaki cilik siji ya yo nena kaya kuat kaya beli Kang Oman sayang bangetin nangis lan ketuan sampean wis kaki wadon nok neneng sining Taiwan nok masih neneng masih kakak Mimi Reni nok neneng sining Taiwan Mama Reni yang punya Jakarta nok neneng Nok neneng sing Taiwan, Mimi Erni, Bunda SMP, Bunda SMP, Bunda SMP, Bapak Elina, Bunda SMP, dorong aja, Ayah neneng, Ayah neneng sing Taiwan, Ayah neneng, Ayah neneng, Ayah neneng, Ayah neneng, Gale Bapak sing duwe Taiwan, Ayah neneng sing duwe Taiwan, matur kesuwen, majikan. Mama tuan rumah mata kesulut. Sing paling sayang Nok Teni Mama Ipul Mama Ipul Kakak Mama Ipul Ayah neneng sing duwe Taiwan Mimi neneng majikan Mama Ipul Mimi papa tuan rumah majikan Mama Ipul majikan Nok Neneng majikan Nok Neneng majikan Nok
Nap neneng Mimi neneng majikan no Nap neneng sining tayuan semoga sukses Nap neneng majikan no Majikan no Nap neneng Bos tayuan Nap kesul Nalamit Bos belum Si gue patrol Bos belum Bos belum Bos belum matur kesuwun Bos belum matur kesuwun Matur kesuwun Mangko ya Yunina Ayai tiara Ya Yunina Matur kesuwun Ayai tiara Matur kesuwun Nah amin Mimi neneng Singgoy Taiwan Mimi neneng Nop neneng Nop neneng Nop neneng Nop neneng majikan no Matur kesuwun Ayai neneng ikutin Ayai neneng Ayai neneng Ayai neneng matur kesuwun Ayai neneng Mimi neneng Semoga sukses Nop neneng ya Ayai tiara bunai tiara Nop Masih kakak dok nenek, dok nenek Sing paling sayang Ya Yunina Kang Sole Bunda Tiara Waka Bang Mampang Bos belum si Gusa Patrol Bang Amel sayang Ayai Tiara Matur Kesuwun Ayai Tiara Ya Yunina Matur Kesuwun Bunda O'o Bunda O'o Bunda O'o Bunda O'o Bang Ucin Bang Ucin Bang Ucin Ang apa sih karena Mula duduk Mau ngayu nok neni Aduh nok neni sayang Depan neng Melayu melayu Nok neni Nok neni Nok neni Nok neni Ya Yunina Nok jeni Ya Yunina Matur kesuwun Ya Yunina Mako dede o Ya Yunina Ya Yunina Bunda Eteni Ibu Etiara Ibu Etiara Matur kesuwun Mulanya pamong lanang Bunda Ipul Bunda Ipul sayang Bunda Ipul Hei, majikan nong nong neneng nong neneng, ayai neneng yang gede. Ayai tiara, ayai tiara, kayu nena, kang soleh sayang, kang soleh. Ayai neneng, ayai neneng. Batin nangis adu kang soleh, kayu nena, kayu nena, bong kebang, bapak sayang, kayu nena. Matur kesuwun. Ayai neneng matur kesuwun Nek neneng yang matur kesuwun Ayai neneng bapak neneng sing duwe tayuan Bapak tuan rumah matur kesuwun Mamai tia sayang Nek neneng Mamai sep tia keding Ayai neneng nek neneng sing duwe tayuan matur kesuwun Alhamdulillah surut Diajeng Kedingin mas Sampai anda simpel kewacan ingan Tiba semabis dirawati Awas ketempuan Kanggo Mamai Warini yang punya Malaysia jaluk lagu neke terbalik ke Mamai Seli Bang Dedi Bang Casdi minakane pacengan beras matur kesuwun iya lagunya kembang turi Kang Mas iya diajak senajana janjine kula karo sampean disakseni keluarga besar yang majikan sing Jakarta Neng tapi kaya-kaya masih orang sempurna kan mas atas dasar lantaran disun durung bisa kanggo meminangmu duduk masalah kaya kono pengen segera dikawin beli kang mas lantas kang dadi kekurangan karena nih waktu saat saiki dirine isun endang larawana lagi duweni tujuan sing paling utama lamun segera neng bisa kelar wajah ayolah pok menawa isun bisa kanggo nyumponi apa sing tadi sikat lan cita-citamu kanan ya kang mas isun ada saking panggonan nganti temerap anani setengah yang alas maksud kelaman tujuan elang kalian lagi ngulati benda pusaka kang mas diantara nih ya iku pedang tapi pedang mau duduk pedang sembarangan pedang mau kang doni aran pedang julpikar ah ya Allah seliramu Antuning tekad nalika jengkar saking panggonan. Iya kang mas. Pengen memiliki pedama pusaka pedang Julfikar. Pedang Julfikar kang mas. Iya jeng. Kula dalam. Kaya-kaya seliramu ora bakal bisa laksana. Loh emangnya kenang apa sih kang mas? Kaurana, pedama pusaka pedang Julfikar iku merupakan mas kawin. Nalikaning pernikahaning Mas Pakuwati
kelawan Syekh Sharif Hidayatullah. Berarti dulu cuma sekedar kabar atau beja. Memang benar pedang Zulfikar iki memang anak. Anak, ya ku anak di wilayah Cirebon khususnya. Terbang ke dia kabaran kang mas. Lung tolong, laman sampein sayang, laman sampein cinta kelawan diri Endang Larawana. Tolong gak kang mas, todok akan ning lebandi. Dan kuduk lawan siapa di lain isun nyelang benda pusaka mau. Ibas Larawana, kola. Pasang anak telingamu. Daripada isun bisa sangkuni mengabulkan seliramu. Memohon seliramu bisa memiliki pedang Zulfikar. Lebih pecik, isun putus kelawan seliramu diajak. Lah, kok putus sih sampean? Nang apa sampean ngandika sing kaya konon kang mas? Tiga-tiganya sampean memutuskan hubungan antara kita wong loro. Padahal bebe mulai. Nang apa sayang? Pedang Zulfikar ora bakal bisa dimiliki wong lian. Terkecuali Syekh Sharif Hidayatullah. Kang mas kian santang. Dia bawa kelawan sampean. Anak alasan kang tertentu. Nang apa dia disini kepengen memiliki benda pusaka mau. Demi masyarakat Jatiluhur. Ini waktu saat saiki. Rela isun mati, rela isun korban jiwa kelawan raga. Sing penting isun bisa nggawa benda pusaka sing arane pedang Zulfikar. Aja dianggap mudah laksana membalik telapak tangan diajak. Mumpung turun telat, aja terlambat. Mumpung isun turun bisa berpikir. Ayo, anda sih hadapan isun sian santang sir. Gen santang, sombong ucapan isir. Tak alus-alusi, tak sabari, tak lembuti. Tapi ternyata seliramu bener-bener manusia kang orang dunia hati. Dadi weruh kelawan awakmu. Isin ngomong sayang ngomong demen kelawan sira. Setuhune cuma formalitas belaka. Karena isin banget ngawuri, siapa jati diri ini sira? Dan hubungan apa sir kelawan wong Cirebon? Adine Walang Sungsang, adine Cakrabuana, sinatria saking pejajaran, ya sira wong. Larawada. Iya. Semakin suwe semakin sun mempelajari ucapan pengantikamu. Isin bener-bener curiga. Orana manungsa lian kang bisa sanggup ngawuri kekuatan pedang Zulfikar. Bahkan selera mengawurui sapa jati diri Sun Kian Santang. Aja diarani putri saking waduk Jatiluhur Kian Santang. Laman orang ngawurui ning lebanti lan sapa kang memiliki benda pusaka pedang Zulfikar mau. Mulai ning semono ni waktu saat ceki aja kakan mancareka. Ayo tetok kakan mati dalan arah menuju anan telata cerbon. Ini mas amarah sing ora bisa terkendali. Bungkan selirmu kawik kawitan kawik lantaran. Nes jayanya serkukuh tening penderian. Es tua do jajat nega. Aca colong payu tinggal palagan. Tanding kelawan Kian Santang sir. Kian Santang. Laman es tu sirala nangi jagat pakwe yang buana. Nih waktu saat segi buktiakan siapa di antara kita sing paling unggul. Wahai Kian Santang. Ilahi rupi ya mulana subhanallah. Amin seka abi tuba. Awit nama sinam Santi. Allahu Akbar. Santi. Iya. Iya. Sir. Tobat, tobat, aduh, tobat. Kian Santang. Aja disaka isun melayu kalah. Ingat Kian Santang. Ini waktu saat saiki. Tutu akhirnya ini segala-galanya. Tapi ini bebe mulai. Aja enak tuh mani nasira. Apa sih bakal terjadi anan telta Cirebon? Hop hop hiya. Bener-bener Kian Santang merasa bingung. Padahal orang ada manungsa kangguru dening kekuatan pedang Zulfikar. Terkecuali bala putra putri pajajaran. Tapi Larawana kau bisa mengerti. Ya. Takat semua disun perlu nginjangin sapa Larawana kang sejati ini. Lawan nututing lumak kuning macan kang ucu. Bunge bagus sendalar murni. Sepang santun budi basane mamai abyon ngaturaken matur kesuwun sareng bundae Septian Ikti bundae Septi sing ana ning ngongkon mamai abyon matur kesuwun bapak.
bakang ta tuan rumah sang ibu narsi tuan rumah mama empi sarang nonton pinipi sampul lali sarang mati nama maipul bangku tining gelungan sarang ao manek kubi sinduwi putran dalas ao mantang gue toktan putra dalas mimi kiai tik sarang mama teki bing mama repat sinduwi setrombong bangong mama yuda bos tenda saking suka selamat ajar oli kang misaiti ini lipur beli kelipur mama yapur serang aja caret di kayu nina sing gebang mata mungguhi dina Taswan mamaku mekar jaya serang memimpin ikti tuan rumah kang paling sunyi nyening tengah wengi iwal suara jangkrik kang memecah ning bengi banget pisan ngerasa kakan sepi pribadi yang pakung waktu ini waktu saat saiki setelah peninggalan ikan Mas Arif Hidayatullah sarang grup kawai kekedi nokret na sarang noketi wong kebang mampang ngayu nina ayeti hati lali salawasi Kang Mas Arif Hidayatullah pamit kelawan pribadi yang pakung waktu pengen sebatu meka ananing Mesir kelawan maksud lang tujuan tetilik kelawan kanjeng ibu Saripah Mudai ya Allah ya Gusti Kang Maha Suci bundai septis ngerani ongkong sarang sari haryato ikting dan dua SKS sarang mama kuatir catuannya kubik sing mekarajanya dewe pribadi yang pakung wati kang sebagai garwa beli lepas memuja kelawan Gusti Kang Maha Kuasa bahkan selalu memuji maring Gusti Kang Maha Suci mugi-mugi ya perjalanan Kang Mas Syarif Hidayatullah bisa selamat sampai tumekang ning tujuan bisa lali
ana ning pribadi nang pakuwati kang sebagai garwa. Banget pisan ngrasakaken rindu. Banget pisan kaya-kayane pakuwati rasa beli sabar. Pengen bebarengan kelawan Kang Mas Syarif Hidayatullah. Papere panik ketika jalali Kang Dwe setrum wong bango sing hormati mama mimi lupin tuan rumah dewe. Lebakin pribadi yang pakuwati lagi belajar dari Wang Wadon Kang Sabar. Kaya-kaya neng pakuwati neng lebakin banget pisan ngerasakaken kelingan kelawan Kanjeng Ibu kelawan Rama. Yen awan sing ngadang-adang yen bengi, yen bengi su tingati. Kabar kelawan beritane keluarga kang ditinggal lekari. Apakah sehat? Kaya-kaya neng pakuwati pengen pisan nemui keluarga kaya dene Kanjeng Ibu kelawan Rama. Sampulan isur memewati kbik nopati kong dua mabes sang mama kwajit dasran mama kumekara jaya mama pimpin-pimpin tuan rumah sang mama fiore. Astagfirullah. Biang bu, jaga datus pakai negara nyambai dikaku. Kelendang baik kayak wong edan kurang set. Tolong melik-lik baik dari yang sehari tak bu. Kayak mali kurang gawa. Kayak tukang gambang lah kagawa negara nyambai. Ya ampun ma. Gelendengi sapa jaga datus pengikakan mas. Duduk gelendengi tangga batur. Gelendengi yayang-yayak sing suaranya kayak panjar petung. Ya, wis karuan ari mono maura. Sing tak gelendengi. Ya. Iwal sing dadi laki kaya dene Kang Mas Syarif Hidayatullah. Aduh, blekenang gelendengi wong lanang, Bu. Gelendengi soten mang dudu sakit ngelu. Nggih. Sing ngertine konon ka? Ya. Deneng pakuwati, nembebe pisan membangun magelik yang rumah tangga. Nembe kawin. Nembe kawin. Terus ya bu. Kok sejen kaya sing ake-ake. Oh sejen kaya bunda tiara ayah tiara kono. Bu Waria Yunina. Nggih. Mas Soleh Maura. Mas Soleh Maya. Sampai wis duweni keturunan dewasa gak. Nggih. Bebarenganku. Kok si kesawange bahagia. Ngulon bareng ya bu. Ya. Bareng pakuwati mang. Nggih. Turung enggak ya. Seminggu-minggu acan. Ya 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 ya. Wis ditinggal. Kang Mas Syarif Hidayatullah. Nok pakuwati. Senok tek tinggal kari sementara. Iya. Kakang Mas Syarif Hidayatullah nih pengen ketilik lawan Kanjeng Ibu. Nah apa beli pada melu nyongan gaya. Ai, lamun melu priweng kelawan istana Cirebon, oh, pastinya kan ya. Sepi. Kin mangkenen mang. Ya. Bibi Tiwen lagi masih tugas. Oh, masih masak ta Bibi Tiwen ku? Hari kudu kanda Watiwen ka? Nggih. Selalu baturi pribadine pakuwati. Nggih. Ananging bu bengi kian. Ya. Angote apa? Menggawe beli peragat-peragat. Waranan Bibi Tiwen konon. Priwen sih. Gorengnya di pasar buncolet supaya sedep konon. Ya, sampeyan mah. Kid mangkenen mang. Ya. Sembari pakuwati aja jenuh. Aja kakien putek, aja kakien pusing. Wong putek, wong pusing bu. Jare mimie bagus mah karena mantek awake gering. Gering, gering, gering. Dalane loro. Bakal beli waras. Toli. Beli ketemu maning karo wong kroyok. Wong suka selamat ya bu ya. Karo wong selamat suka. Ih, jika mangger bayok diulak balikku. Suka selamat. Suka selamat. Ya, ningali ngampun. Kina na titipan omong dibaca sedena. Mangga kangge sinten, Bu? Kien saking sing duwe putra andalas. Oh, Kang Oman, Kang Oman, Kang Oman. Iya,
minang kene ang oman sing duwe Chandra Sari ang oman sarang Mimi wasi ai geding si duwe Chandra Sari Mimi wawas wasi ah jaluk lagu de cinta kianat Berikan spesial kianat terbingkis kanggo wong lanang lara atine ya wasi ama kanggo sing duwe andalas 6 ang Marto sing lagi duwe cem-ceman matur kesuwun ang oman sedulur dewek ang oman ora ketinggalan salam terkasih kanggo sing di hajat mimi tuan rumah kalian mama tuan rumah tole kanggo sing live streaming oh mimine Aldi bunda sedulur Aldi. Aneka tunggal sing ana ning luar negeri uga sing lagi nyawang sing kaduan Bang Oci kanggo Bang Oci Mamatina nang sembari diputer sambel goang Pamarsono ne geding sing wis hadir ayat tiara ya ini ayo ayat tiara ngancak maning ayo nina tiara inok susi kang mansalin mama nereni gundai dapi ora ketinggalan kanggo nok tia sing duwe capi mimi wahyu sing duwe kuai kanggo mami Ega bunda Rizki bunda dapi de gede mbak aku sing duwe lo bener mimi Aldi Kang Bagre sing paling eman, sapaan, sing kedua Jennifer.
Masole Yunina, Masole ya Yunina, Masole ya Yunina, Masole ya Yunina. Sebelik geni mantak bahan nasib ya Yunina, ya Yunina, Masole paling eman ya Yunina, Masole. Wah ini kok sirami payah ya Buya. Ku dibaturi ini wong kene wong suka selamat. Aduh, Mang. Dalem Bu. Kin mengkene. Nggih. Kaya-kayane pribadi de Pak Kungwati. Iki gendong-gendong kan Buya Yunina iki delengan. Ari wong beli gawe kesir ya mah beli makanan ora. Iya Buya. Tinyeli ngampun maling-malingan adu we kita langka. Iya. Si di panas. Soli bakal wis mikiri bibit hewan ku mendekat. La ilaha illallah dorong toro baik. Ming sergano ya duh biar. Nasib ya Nokia. Mati. Wis pragatwa. Alhamdulillah nok, pegawaian dapurku wis rampung kabeh. Matur kesun mame melani sing duwe hoko sing duwe wiwitan gempol dewe sampun lali mamae abyore kuti. Kawarwana ning pribadi reng watiwe. Pripun sinak. Kaya deneng pakung watiwe. Ning waktu saat sekian cuma pribadi neng watiwe. Kang bisa dadi catur guna. Sing bisa tak anjak kang gonek senggap guyon wa. Kaya dene Kang Mas Hari Pidayatullah. Priwesina. Kawarwana ning watiban. Lagi tumeka ananing Mas. Ya wis, nok ayu pakung watine sing ditinggalaken dedonga habae sing bener muga-muga selamat ning dedalan. Toli wis nok aja digawe nglamun. Sebab nok bakasen ingin di anak pertemuan wis barang tentu anak perpisahan senajan sementara go ikhlas naya nok ya dudungan ingkang maha kuasa memujin ingkang masuci mama Melani minangkan ingkang duwe wiwitan gempol sing duwe Hongkong ajana lima mereni mereni sing Jakarta sarang ayah tiara ikutinya Yunina wong gebang mangpang dewe mamai abyor sarang oman kang duwe andala sewe eman langsa watiwe priwe singawe cilik pribadi yang paku watiwe diasuh maring watiwe. Sampai ning waktu saat sekian pribadinya pakung watiwi tepung jodok lawan Kang Mas Hari. Duh biang ora kerasa ya nok. Watiwan selalu setia. Selalu mendampingi pribadinya pakung watiwan. Wis dadi kewajibanane lan pegaweane watiwan anggone dampingi lan manuti mendimangkate nok ayu pakung wati. Baik ning suka lan dukane ning seneng lan sengsarane kewatiwen ki anggone nulung lan bantu jer basuki amawabe sing artine wa ya sing artine no
segala cita-cita kuno wis dipesti dilandasi karo pengorbanan. Pengorbanan merupakan arena pengabdian. Pengabdiane Watiwen kaya-kayane Pakung Wati ngucapaken matur kesuwun sanget. Sewang sule rongokna dinginnya grup kawek nok Ratna Serno Keti Sermenil dikidik senajan nak apa angka bapak adik mami kawan sampun sok dikawek lama aja nali masa umure Allah. Ya anune manok singarane model mengkenin kiyambu ari kaya Pakuwati man mbeke tinemu Bakawati wen manok wong sing wis wareg uyah sambel ya wis pernah ngalami nok apa maning kaya dene nok ayu Pakuwati karo Syekh Syarif Hidayatullah ninggange mbeke amprok. Lamona bermen makunu nok lir umpamane wong mangan bermen karet lagi manis-manis se tapi bakasan wis kaya Watiwen manok semakin terus suwe dikunyah suwe-suwene manane ku serpal kalau daswan ku bi ya ya Allah ya Gusti tapi wan priben harapan pribadine yang Pakung Wati semoga kasih sayang Kang Mas Syarif Hidayatullah. Amin. Bisa benar-benar setulus hati. Sampai maut tak memisahkan lawan. Iya nok. Priwena baik nok. Watiwen ki selalu jejaluk lan memohon dedonga saban bengi. Muga-muga ha. Nok ayu Pakung Wati karo Syekh Syarif Hidayatullah dadia rumah tangga kang sakinya mawada warok maya mama ya bersen mimi melani mama ya melani keding singana ni ngongkong kong duwi wiwitan kempol dewe serengkang misai kedik mimi kia gandi pembangi ajalali serengga omane kedik mama ya empin bapak empin tuan rumah keningan si kenangi kembang duren ayo batur pada rire bu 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 biang begekin tampil beda temen si bujang ibuku sejen kayak perantin ening dina kayak lambin ibu Dewi Persit kah bu kok si ijo siramangan une gamono bae. Iya. Kinang kin ana wangsalane kinine. Apa je bangsane bi? Ya bakasan delengna majikan nome kulaku. Nggih. Wangsalane mengkenen. Pripun je bi? Nandur kacang ning kali wedi. Aja aduh-aduh niki wow. Bakal lega karangku. Bocah kun marang anti wangsalan. Ai pripun si bi? Nandur kacang ning kali wedi soteng anak kakang oli adi. Oh, dadi kono. Angger bae. Ya sing artine kuno, bakasan Pakung Wati karo Syekh Syarif Hidayatullah kuno, ari barang makunu masih utak-utek banyu sepaso. Ku sing arane jodoh. Pati. Pati rejekiku wis anak kangku. Oh, ilah kejaba sing kuasa. Iya. Kien mengkenen Watiwen. Pripun? Tentune Watiwen pegel kan? Aduh nok, mau Watiwen bawa supiring biang kok siapa kayak kena campur angin. Ya, sak sobute. Sobute sobute delila. Bawa supiring tak molor. Molor ndak kitane apa? Kuniku kuno mau beli lok beli pranti. Ya wis nok, kin maya mau sing diomongaken kanok wis kin maya ikhlas-ikhlas na bae nok tapi nok ayu Pakung Watune dedongaha sing bener kono niya maya kian mengkenen wa pripun
kaya-kaya yang pakung wati kiwa iya ning bengi kian durung bisa turu turu mata kiwa kanan ya wis ganok yen bae nok ayu pakung wati durung bisa turu tulung ganok upanana semangat ning tiwen bawa rasa bakal durung rongokaken suarane pakung wati ko mata durung tiang merem bu Mamang jalukan oleh beli bu. Angker, angker. Mamang pengen tembangin bibit tiwun. Angker. Kuniku. Corok. Menawa pakung wati mawa watiwan ki bisa bantu. Pungpung ayat tiarane masing kene bibit tiwun senembang. Ya duduk kononok. Ora layak lan ora pantes pantes hega ya nok ayu pakung wati si wong masih nom. Semene lagi remak bebek. Mong deh pakung wati magreya suarane nak bibit tiwun bulan. Ya, dah boleh. Di mati godonge. Ada ya wis nang kruyu kruyu bayunan. Ayo. Khusus ngermati singgah hajat kabeh.